Apa mang iki Mas Wahid? Wong lek kadung keluarga kate nang misal keluarga wis ya. Misal keluarga kepingin meniti cinta nang Allah, wis kadung keluarga. Iku ya apa, Mas? Hah? Lek Apa wis dikelakon- kadung keluarga apa- meniti cinta nang Allah iku biasae lek keluargae gak sabar buyar. Tapi lek keluarga sabar ya engko nang Allah lek wis salah satu keluarga iki meniti nang Allah ada tanda ma'rifat maka diparingi nang Allah kelebihan. Metawa anake pasti kowe metawa direk-deke iki mang ya diuwongno wong mesti diuwongno wong iki iso nulungi wong mbuh nambani mbuh ceramah. Terus anake pasti dikei kecerdasan, pasti dikei di sekolahan iku prestasi, iku pasti iku kehendake Allah. Tapi selama dhek kelakuan iki mang lek duwe anak salah siji ini sing disayang, sebelum dia ma'rifatullah diambil anak sing disayang. Dadi kudu ninggalno kabeh gak seneng wis. Pokok aku duwe bojo duwe anak sekedar kodrat, mongko kula asal ilmune mek kodrat. Sak tanggung jawabe wong tua nang anak ya tanggung jawabe. Tapi di dalam sini karena iki mang meniti ning Allah ya tinggalno aja dicintai anak. Bah kurang mangan, bah kurang apa. Tapi kekurangan anjene dikei selama dia proses itu pasti dikurangi jatahe. Wong ngene nang aku sik seneng. Coba tak longi donyamu. Coba kon tak katakein duwe. Apa kok sik meniti cinta nang aku. Ternyata masih gak duwe sik cintai nang Allah. Yang tuh akhirnya kelebihan. Nah, itu lek keluarga Pak Sae. Jadi lek saumpama keluarga sekedar ibadah istiqomah karo keluarga ngono, apa gak diuji model koyo ngono? Menitih nang Allah sing tak omong iku mang, Mas Wahid. Ini orang yang lebih dari syariat. Oh, oke. Lebih pasti diuji kaya ngono wae. Lah lek sing orang keluarga berkelakuan syariat tok, ndak ada ujian itu. Wis ngono-ngono ae. Nang syariat durung wadan ya sembayang, nyambut gawe ya budal. Tanggung jawab ya ngono, tapi gak ada ujian sing kaya sing wong kate meniti lebih neng repot hakikat makrifat iki mang. Lek wis teko nyambut gawe krungu adan sembayang bareng mbek wong bebojoan iki mbek anak. Wis ada masalah. Hidupnya maka stabil-stabil lah. Lah sing makrifat iki mang hidupnya maka berlebih. Lek sing iki mang stabil, lek sing iki mang berlebih karena ujiannya berat ya. Makane anjene dikongkon ngelepas kabeh bak anak, bak donya, bak kesenangan pribadi harus dilepas. Lek kadhe makrifat waliane Mas. Diparingi donya sing kuat ta. Lah ya iku Mas, lek wis duwe donya, lek anjene iki sik Mas Wahid iku takone apa sik proses. Setelah engko sing proses iki mencapai makrifat Allah dikei kelebihan Mas. Sing tak omong iku mang ya kelebihane awake iso nulungi tangga sekitare. Lek anak dikei sing prestasi ana sekolahane. Misale digrojok donya Mas, ya dikongkon nulungi sekitare, gak apa-apa. Sebenarnya dunia itu nang Allah, itu ono ayat ya. Tak kirane kon mati nggawa donya kan ngono. Ya oke. Nah iku. Iki mek rambu-rambu tok. Padahal golek donya sing akeh wis. Yen sedekah iso nulungi. Donya sing sak benere dadi di bank. Dadi sing di ATM, dadi sing di ngene tabungan. Donya sing sak benere ya sing dikene wong-wong iki. Sing iso nulungi wong-wong iki. Ya kaya saiki kene urip gak iso nulungi sekitare, asal juga gak manfaat apa iki urip. Oh, iku. Nah, makanya lek duwe ilmu ya sampeyan terang-terangan. Lek duwe donya ya gekno gawe sedekah terutama arek yatim piatu. Maka iki manfaat ning ngarepe Allah. Sesungguhnya ngekem ae. Sesungguhnya di hadapan Allah ndak manfaat urip iki mang. Kaya manfaat ing donya tok. Rata-rata wong mesti sugih. Ayo wis, Ahli ekonomi. makane ini dipangan ae eman. Rata-rata wong mesti sugih. Syaratnya niku memang. Syarat. Rata-rata. Kaya kene ngilokno Allah. Allah iku gak adil. Iku medhit
Gak gelem sedekah sugih, omahe akeh dadi juragan tanah. Montore mewah. Awak iso sedekah, padahal ayate enggak sedekah. Gak kirakno melarat kok. Lah iki kan bahasae ngene iki ayate Allah gak kirakno melarat kok ngene. Iku sedajan kon gak duwe donya lebihne kaya wong medhit iku mang, atimu tenang, iku gak tenang. Duweke lho wis dingene bank titian ya, MM-an, sik korupsi. Ayo, mbok lek bab duniawi mboten enten sing dikatakan bisa sugih. Sing sugih yo tenang iki mang. Dedek 15.000 nang warung cukup gawe tuku kopi ambek rokok misale ngono ya. Tapi moro-moro ana wong teko. Ngono sing loman iku mang. Kali niku wau napa niku Pak dibayari. Ya wong iki sing sugih. Ya ono jeragan nang warung. Jeragan sama wis gedhe, omahe ngono bisnise mebel aku. Ya aku ngombe nang warung menggo. Oh iya, Njaluk kopi, njaluk apa yo bayari bisa. Lah iku. Dadose lek bab duniawi mboten enten tenange. Ibarate niku ilmune wong ngelak ngombe banyu segara. Masih entek banyu segara kuat aku ngelak ae. Nah, niku ibarate ilmune. Sesungguhnya orang yang kaya itu adalah orang yang gelem sedekah itu. Lek mriki diweden-wedeni wayate gak oleh golek donya kok ibadah tok. Lah terus kene iki sedine iku mangan sak piring ta. Wong kene iki bisa-bisa makan satu hari 2 kali ibarate. 3 kali, Pak. Iya lek mangan sak piring mari gak usah golek donya gak apa-apa. Golek sing akeh wis sugih tangga iki. Maka di dalam hati ini akan diberi ketenangan sendiri. Lain dengan orang yang kaya mesti cukup nang donya tok ketok iso oke ketok enak. Tapi ya wis gambaran niku wae. Sik iso ngakali, sik iso ngeten, sik iso ngoten. Maka ilmune kan mriki, hidup di dunia carilah harta. Ngoten mawon. Wis wae kapan patene. Pun. Sampeyan tedoy ana takonane jan, apa entek jan? Entek ta ono konokane kok.